Nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdan wa syukranillah. Sallallahu alaihi salatu wassalamu alaihi amma ba'd. Kunjuk syukur maring ngarsaning Gusti Hyang Manon nenggih Allah Jal Jalaluh. Labet ageng nugraha kang wis nyurumentah temah kula dalah panjenengan sedaya. Saged kempal manunggal sak ngandhaping sasana Bali piranggun kanthi kawontenan sehat wal afiat. Kunjuk syukur saha caos atur salam sholawat kunjuk wonten ngarsanipun Sang Janma utama nenggih Kanjeng Gusti Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing pangangkah mugi kula panjenengan sedaya kandhakena dados umat pendherek ingkang badhe kaluberan syafaat satemah saged slamet donya slamet akhirat. Sungkem katur maring ngarsaning para sepuh bini sepuh aji sepuh kang satuhu pinundi pinangka punden. Katur bakti maring ngarsaning para wikan, para winasis, para pinter, para sarjana sujanan ing bunting kang gambek dharma luhuring bukti. Satuhu katrantu menggah pitedah nyuwun pituturipun. Caos bekti wonten ngarsaning para pumakarya labet praja Dharaing Nata ingkang hangesuwi tlatah Jalan Kakak Tua Desa Saptamulya Kecamatan Rimbo Bojang Kabupaten Tebu. Datan katalumpen dhumateng sagunging para kadang baraya ingkang lenggah angestreni menggah karasanira Bapa Marwiyanto Gotrah Ibu Ruminah ing ring kalenggahan menika katemben ana tepi darmaning sepuh Maharya Siwihami Waha Suta ndhawuhaken atmajanira nenggih Rina Hamsari kang wis nyosembada jinatu krama dening Bagong Agus Widodo atmajanira pembayun saking Bapa Bibit Dalasan Ibu Sarasiti. Wondene kawula ingkang kepareng miyak subasita miyang tata krama gempil kamaradikan satuhu piniji dadya jejaring pambiyawara menganing wicara kang urih pranitisaken mungguh runtut reronjen adicara panggih dhaup suci sirat maja sang temanten kang musnya sembada ana tepi ijab kabul suci kanthi tulus raharja arikala ratri kapengker. Nalika semana Sang Dehayu wis purna nggih nglulur sarira angedi busana hamaes diri mijil sangka sasana panti busana lenggah kadherekaken mring rama ibuaning dampar winantu lamun ta dinulisi pating netra sirna sipating jana semantah hamung pindha hapsari kasuwargan ingkang matedhak aning jagat bumi bawana kadya arsa-arsung nugraha mring janma. Nalika semana pinanganten kakung kang wis pijil sangka sasana palereman sawega ing diri samapta ing gati arsa nindaki jejibahan luhur kahapit ping rama ibu sigra gangsa nulya anatap gending mahisa gira. Bismillahi tawakaltu. Bismillah miwiti ingsun kelawan nyebut asmaning Allah Jal Jalaluh. Tawakaltu pasrah sumarah sumende mring purwaning Gusti kang murbengrat. Sedoning sun hamong nulat nangkul kasing waliullah Kanjeng Sunan Kalijaga kang wis amedhar piwucal luhur ing mangsa lalu kanthi tembung seklimah tindak sepencak sedaya kang hangemu sudama dinemening tinulat tinulada mring janma nggenywarsa ngabektianing ngarsaning Gusti kang Maha Kawasa nalika semana ana sipating jalu kelawan pawestri kang arsa netepi jejibahan luhur nenggih anetepi panggih
panggih sangka tembung kapanging penggalih sinten to ingkang jwendul sangka sasana Palareman nenggih Bagus Agung Widodo kang tindaknya dinayap Yada Srimpi ingkang begambar hambalap barakadya ora ping Jalanidi Rama ibu kang hangapit mungging kanan garing saya mencorong perbawane awit busana kang kinasuk maludra cemeng kekalung kembang melati pindha busananing Narendra Gung Binathara kasandangan ponang warastra saya hamimbui perbawa kang sundulingan ing antariksa nalika semana lumampah pindha Singaloka nanging musnya kandhek ana sakajenging sasana Bali winangun Angrantu Mandapira Sang Dyahayu Rina Habsari sangka sasana Dampar Kenta tindaknya Sang Dyahayu pindha satu petarangan kahapit pring Rama ibu sak pecak tindak sak jangkah kendel mredine amung kebak ing pengati-ati genyo arsa lumadi ing pengangkah arsa meminta pangadyas maring Gusti kang Maha Kawasa nalika semana dupi wis nyaben ajeng siga campuk catur netra tapu ing catur netra ambawani rasa kang tumanem ana ing jroning nala sida mesem swamburat jroning mardaya kumlawe astane sarmi balangan gantal apa ta wujudin werdining gantal kang dadi syarat sarana gantal dumadi sangka suruh-suruh kang lininting tinangsulan ing lawe menang dene suruh kang pinilih yaiku suruh kang metemu rase yektine suruh seje yen dinulu lumah lan urepi yen girigit tunggal rasane mracehnani nadyanto sajoga winastan priya kang sawijaran pawestri lamun wis bisa manunggalake cepa rasa nyangkarasane yekti kono dadi catukramane gantal sangka pinanganten kakung kang den wastani Gontang Kyai Kasih gantal sangka penganten putri kang den wastani Gontang Tutur Sigara kenya samya bebalangan mracehnani kambing rasa kapang kang nalika semana wis temandu Sigara abrajeng tapuk astanira tapuk ing catur asta Sigara siniram tirta kang Gusnya kinadahan ing Bokor Kencana sinaratan Sekar Triwarna ya dadi mustikaning Sekar apa to wujude ana kembang mawar ana kembang kanthil janggep laman kembang melati werdine dadya Jarwadasa ing nawar-tawar sangka tembung kang minjil sangka ketaling lati tumah kumantil kanthil ana jroning nala kenya hamiji kanthi tirta pawitrawadi ing pengangkah datan hamung hamiji punang tirta smantah werdine meminta pring panguwasaning Gusti Kang Maha Kawasa mugia sageta sirna punang sukerta kasembadan kang sinedya jumbuh kawan kang arsa binayuh nalika semana sang juru sumbaka amung sarah-sareh kebaing pengati-ati nggih nyohan nderekaken pranitisaken mungguh lampahira sigra kang lumadi arsa liru duta kalawika nenggih pahyu jodho sakembaran kang den wastani Kyai Kalpataru Dewandaru Jayandaru ya wadas dimarani Sekarmayang kang dumadi sangka Habsari cacah sapa sangka ing kahayuwangan Tinjumaya nulya Sang Dyahayu tangkem astanira ndodhok mari kelu konjeming Bantala atur sembah minangka tandha yekti lamun Sang Dyahayu wis ngarsa ngabekti miring Sang Guru Nadi uga kaya mangkono Sang Bagus Agung Widodo angliwir-liwir ponangripa yektine dadya sembada lamun wis arsa dadya pengayoman aning jagat bumi Pahwana sigra hanapak punang tigan andheraken Samparinra kakung hanapak punang tigan tigang kang denira tapak sigra pecah ambyar iku dadi sasmita lamun tok ana jejaka kelawan kenya kang Gusnya mecah nalare mecah pikire werdine apa-apa wis kudu iyasa dhewe apa-apa wis ora kena jagakake weweh wong atuwane
Nulya samparanira den wiji punang tirta pawitra adi tirta wis ngarani banyu pawitra mening adi linuwih iku dadi wening peninge banyu dadi mustikaning daya ing pengangkah bisa wening cipta nala nyangkarasane Winusudan jati sigra kadherekaken gongso kang hanatap santuka kang munyo ngrantu tumurning jawah riwis sapurnaning sang Dyahayu handherekaken sang kakung ana tepi runtut rerencan ing adicara panggih nigra kataling ngadeg jejer perdine lamun ta pinanganten kang wis nyawiji netepi sumpah antiga sak petarangan werdining siji mulya kabeh kudu angenyami pecah siji babasan kabeh kudu hampilan wis ora berbedakake endi kakung di putri kabeh kudu wis nyawiji dadi siji manunggal dadi setunggal sigra singepan sindur dening Sang Rama Ibu dene sindur kang pinilih yaiku sindur kang hawarna rekta kelawan sekta werdine dadya sasmita lamun ta pinanganten sakaro ginadang-gadang waniya marang bebener wedya marang kanistan nugyarga kadherekaken mring Rama Ibu ingkang rampung kang mapan munggo ing ngarsa ana tepi tembung ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa ingkang ibu kang munggo ing pungkuran netepi tembung tuturi handayani dadya sasmita lamun ta Rama kelawan ibu siang pantaran ning rati amung tan kendhat genyo hasung tuladha pitedah pitutur tuwuning pepacuh uga astanira tansah tumadah aning ngarsaning Gusti meminta mugia pinanganten kang wis ngajuga sageta kapanggihan wahyu judo kang sejati nulya kahirit kadherekaken tumujuaning sasrongjan kang ringga nenggih kampil gading kang kineken mili lambaran cinawi hamarna seta nenggih kang den wastani kampil gading dampar daup ya singangsana luhur lumampah lon-lonan pindha sato metarangan ingkang kadherekaken mring para biyada Srimpi putri Domas kang cacah kira langkung 1.000 ugi pager bagus kang wis nyoha nyaratani dupi wis nyotemekeng sasrongjan kang rinengga nulya pada kang surmadi pinanganten ana tepi upacara tandur ya upacara jumenengan tegese pinanganten kajumenengake dadi raja sedina miyang ratu sedalu saranane wong yen luhung betah klapa goreng guling helinga salah catmika yen wacana kudu manis kapyarsa tandem tajem kelawan jenjem bagus agung widodo kang wis nyodhat sinisian mring Dyahayu Rinahasari sirna sepating janma semantah hamung pindha Raden Panjiasmara bangun kang wis nyodhat sinisian mring Dewi Sekartaji nulya sang ibu juru sumbaga handudut oneng dhuwur nulya asung sasmita kinen andherekake sungkeman mring Sudarmanira catur pinanganten sajuga kinen lumampah dodok sesedokan tumuju aning patengganing Sudarmanira catur
punapa to merah ingsun prihatin waspagung wijil lumampah ndodok asese doan Yahayu Rintahat Sari kang sinambung wonten bagus agung widodo amrepeki mring patengganing bapa Marawiyanto dalasan Ibu Sumina ya kanthi kahanan kang sarwa ati keblangkem tanpa hamba paragonta pamiji porang sampaning ibu tondo yekti lamun sang diayu eling mring angganing Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kang wis nyawa daya papan yoga prata ndungkap nganti ana candra dasari Inggih Ibu kang wis nyawa nglinting kula wentah tuhasan nganti ana nyawa anggen nyohangan demi mring katresnan ninggih atmasanira Ayu Marinah Apsari Dolya lirik gumanti Rinah Apsari amrepeki patengganing kang rama nenggih Bapa Maryanto ya kanthi dharma kang sataraju kawicikan ponang pepadaning ing Rama awit dadi tandha yekti lamun Kodya Ayu Rinah Apsari eling rabet ageng luhur dharmaning ing Rama ingkang sembada hangukir ponang jiwaraka Pasatila ing bondo ega ing pati lamun para hina papasan hanyapih ponang boga ndungaping ratri hanyapih ponang Indra rengkul kapya Kanjeng Rama temahan jalari mijil ponang wasta dupi saparipurnane nulya sigra ajawat asta gandengan tumujwaning patengganing Bapa bibit kelawan Ibu Sarasiti lumampah lon-lonan amarpeki patenggaling bapa bibit lawan Ibu Sarasiti yo kanthi dharma kang sataraju
Bagus Agung Widodo Hamici ipunang samparanira ingkang ibu. Nadyan Tolati tan wawa babar gonto ewa dene prasasat kadya batin jerit hanjelit duh Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu ingkang dahat kawula tresnani. Kanjeng Ibu nglenggana dados sapaca patuko dereng saged atur pepulih dhateng luhuring karma patuko Ibu. Wadene kemapak ing kalenggahan menika kawula minggu rekaos patuko. Kanjeng Ibu ketitik kula nganti sipating wanedya ingkang ngarsa kekanthi dados limbangan gesang kawula. Nulya tumuju mring pateng galing Kanjeng Rama ya kanthi darpan ingkang satarajugi. Duh Kanjeng Rama, Kanjeng Rama ingkang kawula bekteni, Kanjeng Rama mboten ateges kawula badhe batal dawuh patuko Kanjeng Rama. Mboten ateges kula badhe nungka dhateng dawuh patuko. Nanging ewadene kodrating jagat Gustining Gusti dawahing jodho katal mangsa. Kula kedah ngayahi kodrating jagat serataning takdir kawula nganti sipating manadya ingkang kawula suwitakaken wonten ngarsa patuko dados putra patuko. Pusnyapurna pinanganten kenya sumungkem mring Sudarmanira catur sigra tumuju aning papan sekawit nenggih dampar genta ana tepi didipahan luhur dadya raja sedina miyang ratu sedalu. Kamangsulan kasandangan punang marastra nulya anindakake karombongan kang wis rinakit kang den samaptakake dening Putri Domas ingkang kawitan nenggih kang den wastani Gunakaya Kacar Gudur. Apa ta wujuding werdining Gunakaya Kacar Gudur ingkang dadi isine beras lawas kacang lawas dene lawas kang sinaratan ing arata receh dadya sasmita sepira ta sak lawas-lawasing Gunakaya Kacar Gudur mugi tetep isih lawas Gunakaya pangupa jiwaning penganten. Dene kang dadi tadhaing ya kuwi klasa bangka kang sulam sukep kalandana mangka iku tilam lampus sang biragus seboto ngesokke isining Gunakaya Kacar Gudur kabeh den sokke ora ana kang den singitake werdine sepira ta Gunakaya pangupa jiwaning kakung kabeh den pasrahake ana karsaning Sang Hyang teka kaya mangkono Sang Hyang nggih nyohan nadhahi isining Gunakaya Kacar Gudur kabeh den padhaitan kemarang kejijin werdine andarene jejibahan anyekup nyukupake sepira ta pangupa jiwaning kakung puputar kena nampani Gunakaya kayane wong lanang liya. Bungah kawaryan sumamburat dening pardaya sem kang ana ing padaning lati labet purna Gunakaya Kacar Gudur. Nulya Putri Domas hanya mapake
Sarat sarana karomjangan ingkang angka kadri apa to wujude nenggeken dan pastani tumpeng robyo tumpeng sangka tembung metune nek wis mempek nek rung mempeng rung metu uga ndarbeni teges metu dalan kang lempeng nek menggok nyasar tumpeng uga dadi lambanging kamulyan lebet denya mangun bebrayan hamung kadasaran dawuh Gusti sunahing Kanjeng Nabi uga ten wastani kembul bojana Handrawina kembul wis ngaraning bareng bojana wadah Handrawina suka parisuka ini kang lumadi nadyan hamung sakulukan samya dodolangan mracenani lamun to pinanganten wis warsa rengkuh linengkuh daya dinayan sembada sinembatan nadyan namung sakulukan ewa dene alabet kaobaning raos bagya mulya temah bisa nambah san puneng kuwi ing patarane sakurnaning kembul bojana Handrawinaya dahar walimah nuli kang den samaptake dening Putri Domnas karombongan ingkang mangka 3 apa to wujude ya kuwi ingkung sangka tembung ilinga nggone tansah manekung ingkang angka dwi kang wis pinastan arsa ngunjuk ponang tirta tirta pawitra adi tirta banyu pawitra wening yaktine ku dadi wening-weninge banyu tadyan namung sak tegukan kenya sami ngunjuk ponang tirta ewa dene bisa nambak salit gondange ing pengangkah bisa hadem hayem temahan tentrem pamujine pinanganten kadolongan wahyu jodoh pekasan samya asah sami asih dene sami hangesu dupi purna kenya hangunjuk punang tirta kasamaptake dening kang petantur inggih wujuding ingkung kang den wastani Ulam Sari ingkung uga dadi perlambang kamulyan ing pengangkah samya mulya purwa madya nganti kamping usana nggih mangun bebrayan Mas dan mbaknya pahanya dipegang pahanya dipegang dilus-lus sebentar lalu diangkat kemudian ditarik hitungan ketiga ditarik sampai putus angkat siap angkat sedikit lagi karena diabadikan oleh kamera hitungan ketiga 1 2 3 ya Allah ngono sing lanang kok cilik men ya yakin cilik banget ngono sing kakung ingkunge nadyan to cilik nadyan to gedhe kabeh bisa direngkuh bareng sinangga bareng nadyan namung sak suwir samya kersakaken hadudelaken puneng ingkung nadyan namung sak suwir ngenya samya ngersakaken ingkung ewa dene bisa akarya bungah puneng wardaya ing pengangkah kenya mangun bebrayan hamung kadunungan wahyu jodoh kang sejati temah bisa manunggal dadi setunggal nyawiji dadi sawiji wiwit purwa nganti kamping wusana bebasan ora ana kang bisa misahake kejawa hamung sangka purbaning Gusti Kang Maha Ngawasa mulya ingkang kesambet
ingkang candhakipun nenggih arsa atsur peparing saking Rama kelawan Ibu minangka tandha yekti dadi iku asung pawitan mring pinanganten kang denya wis nyoha ngawiti mangkun bebrayat. Ingkang Rama kelawan Ibu arsa paring wujuding gembolan ya benggolan kunjukaning ngarasaning putra kekalih ing pengangkah paring menika saged dados minangka sanguning genya arsa manggon bebrayan katemahan bisa sembada kang jinangka jumbuh kang binayuh berkah kang denira angkah monggo kepada Bapak Ibu dari Bapak Marwiyanto dan Ibu Ruminah untuk memberikan wujuding pamitan wujuding gembol benggolan ana ngarsaning putra kekalih. Lamun kaprah den wastani saweran ana ngarsaning pinanganten kekaro nenggih minangka wujud paring saking Rama Ibu ing pengangkah bisa dados pamitan genya Diahayu Rina Hatsari kang Musnya sembada kajatu krama dening Agung Widodo gampil genyohan ngopadi boga kelawan masta. Genduk anak bocah kang ndak tresnani yung nggih nadyan wujuding ora miruwa peparing saka Kanjeng Ibu kang tumanduk ngaturaken ana ngarsamu nggih ing pengangkah iki bisa iki bisa dadi peparing Kanjeng Ibu kang tumanduk marang jeneng sira yung nggih tanjakake sak marwat sak perlune peparing Ibu kelawan Rama kang tumanduk marang jeneng sira Hatmajaku bocah kang jrenot bocah kang ayu ing pengangkah pamujining Ibu kelawan Rama muga nggonmu manggon bebrayan antuk nugrahaning Gusti Kang Maha Kamasa temah bisa kacukupan boga kelawan mastra kasembatan apa kang dadi panjang kamu Hatmajaku Genduk Rina Hapsari nuninggih Kanjeng Ibu tuhu menika sakalangkung akaryong pingah hanjalari dados tetek tapak tanggun anggen kula badhe tinumbanan ing samudyaning bebrayan agung Rama Ibu mati duh Mbak Ayu duh Kang Mas
Senadyan kopi kaya ngapa rumangsa aku dadi adhimu. Kaya gedhe darmamu kang manduk marang aku. Bayuku, pamujimu, nggonku mangun bebrayan. Bisa sembodo prasasat Kadya Bathara Jaya kelawan ratih. Wasnyapurna Kadang ira werda nggih hasung pangastawa mring Sihatmaja pinanganten ateges dadewan mungguhi tatak tetek pentanggoning penggalih minangka ing dinten samangke keluarga agung Bapa Maryanto dalasan Ibu Ruminah kang wis nyawiji dadi siji kelawan keluarga agung Bapa Bibit dalasan Ibu Sarasiti. Ketitik apa to tandane? Wus Yohana tepi jejibahan luhur panggih uga mangun bebrayan nenggih agung widada kang wis sembada anjatu krama diayu Rikmahasari. Uga katiti mangsa Busnya paripurna penggah runtut reronjaning panggih daun suci kirang nganten. Nuwun gono lamun to tan ana kang pantes yen kunjukake syukur ana ngarsaning Gusti kejawa kalimatul hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Dene kawula kang piniji dadi jajaring pambiyawara mranitisaken runtut reronjaning adicara saking keluarga agung Endang Make Up Dekorasi ingkang kasengguyung dhateng kadang mitra vendor-vendor ingkang wusnya kapiyarsa sahiyek saeka kapti netepi jejibahan luhur sampun paripurna lan kono kathah tepat pirang jangkep amung jejering bocah traing menungsa lumrah ingkang tansah kepanduan luput nansala ing wasana tembung kathah madana kakurepta ing abahan kapandha warastra kang lukit sewu lepat cadung duka akhirul kalam billahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kundur dhateng Nyu Triwa.
Long. Oke, terima kasih buatnya beliau Bapak Dalang yang mana tadi dengan adanya waktu dan tempat diserahkan sudah kepada kami sebagai media hiburan. Adanya New Triwal ya, ora sepele. Dengan keberadaan New Triwal tentunya di bawah naungan, di bawah pimpinan beliau Bapak Haji Muhammad Sutriman merupakan direktur ataupun presiden utama PT Tembes Jaya yang sudah tidak asing lagi di mata masyarakat Sabta Mulia ya, khususnya dan juga umumnya di Kabupaten Tebo tercinta Provinsi Jambi Indonesia. Juga sekali lagi selamat berbahagia buatnya kedua mempelai, buatnya si pengantin baru yang sedang bersanding di singgasana kursi pelaminan. Juga buat para pangombyong ya, tentunya dipersilakan Anda kembali menikmati indahnya suasana dan juga dipersilakan untuk menikmati hidangannya. Dan tidak ketinggalan selamat siang, selamat datang buat segenap relasi tamu-tamu kehormatan yang baru menghadiri atas undangan Sohibul Bait tuan rumah. Tentunya dengan kehadiran Anda sudah barang pasti yang menambah kebahagiaan tersendiri. Buatnya segenap panitia juga selamat menjalankan tugas maupun aktivitasnya. Dengan kinerja Anda agar dapat ataupun dengan tujuan kami menghilangkan ataupun mengurangi rasa capek Anda, yuk kita kembali berhibur bareng bersama New Triwa. Ada seorang Septi Amora hadir buat Anda, hadir buat menghibur panjenengan semuanya. Yuk Septi Amora hadirlah bareng bersama New Triwa.